Iki anak cerita anak kejadian yaiku tukang bangunan kuwi dipercaya karo sing di omah. Dadi dikon blonjo dikon nukokne apa wi bahan-bahan material akan tetapi iki nek menurut video iki jare notane diganti. Mungkin dilebihne anu pembeliane misalnya regane 50 dadi 70 apa dadi 80. Lah terus nek menurut video iki kan konangan karo sing duwe terus terjadi cekcok. Bangsat kowe. Kabeh mbok enggakne. Parno lo ngomongnya nganu. Kowe iki maling kedokmu tukang. Gak bajingan kowe. Notane kabeh mbok endi? Kowe maling to kowe. Ilang karsa kowe maling, kowe korupsi. Bajingan lo sandawan lo cerita kabeh. Kowe gak gudeg-gudeg le, iki salah we. Sepuro penak men jelas sepuro, kowe ngrugekne aku kowe. Maling tak lapori polisi kowe. Lapor apa? Lah kowe maling lho. Kuat-kuatan ya. Pencemaran nama baik. Lah apa itu jenengmu saya lho. Maling jelas sepuro, penak men. Maling. Kowe ngono kowe iki. Kowe iki bajingan. Kowe bajingan kowe tak percaya ket biyen, kowe ngrugekne aku. Asu iki terahan. Masku golek duwe dhewe ngono. Kowe tegol kowe. Maling aku tukang, tak omongne wong-wong kowe. Dadi yo rame ngasih padu gegeran ngono lho. Ceritane ngono lho. Dadi kejadian iki yo ora asing sih. Sering terjadi, cuma kebetulan pas kejadian nang video iki pas konangan ngono. Lah nek ngene iki menurut kowe no piye lho? Aku tolong njaluk komentarmu piye nek menurutmu.